langsung. Aku pengen bawa keripik telur. Ini gorengan. Coba. Kenapa masuk ke dalam tas? Pulang perapat. Tapi ya sak kerasnya cilik kok, Mbak. Perapat. Kebetulan tas kok. Bapak ngapain seneng kok di goreng ngono terus nyanyi. Iya. Tepungnya tapi aku nggak iseng kriuk. Bisa tak komen. Itu kan sudah kayak Air paten ngono kuwi. Lek tau tak tukokne lele rasane kok. Enggak lem. Malah nek mangan tak tukokne jahe. Paten terus sing koyo bandeng kuwi gurih sik enak kuwi wae. Mas yo nganu uyahe sak uwi iki wis gurih. Mbok ibu. Kok ya mbok? Ini nek sepeda masa sih buka itu tak permen. Cuk permen iki Choco chip. Choco chip. Yuk. Jengek ora lawas soalnya kuwi sing murah lho. Panganan iki ora pas ketok nek gawe ngono iki disuwehne. Lha nek ben Jawa sing dikom sama mie gak disangat. Iya. Ora ewu sak sing iki. Ayo, ayo. Iki jan koyo gedang coklat, tapi kemeriti. Enak sing lek balado bumbu. Jangan banyak micin kayak micin. Ngurangi asin micin. Ayo, mami.
Nanti om lihat ya. Jadi sing apik to ning nyambut iso bulat. Lagi bu. Ora mbok leme. Petang dino nek blenger-blenger ora iwak mangan iki wae enak. Sama kembali. Nek sore mangan Di wong repot.